tingkat-tingkat lawu apa kok? Ya kuwi sing rampung. Sing kuwi ora kelong sing isor dhewe iki. Lah wong barang anu nggawa saomah go kabeh. Coba sing ora mangan. Agama iki ra entuk mulai pas minok Pak. Aku ngomong, wong 6. Wong jemur. Harus ngajak. Teko layangane. Jadi pas kalau ngomong terus semuanya Wah, ngejo ngetir, Mbah. Urung mam berarti sampean mau iki. deh. Dah. Ah, sewareg bae aku. Oke. Aku dadi Sing nggowo ki ora kabutan ngono jarene. orang ngepoknya sing masak. Ini nek ayamnya. Iki kira ngereci ngene iki lagi awet iki. Nek Mbah Suyata gentong ngono ki wah nikmat berurap. Jarene nikmat berurap ki opo? Aku juga saya sih ulet ranjama serodo iki aku. Dipang 2 kilo. Ya palingnya sing anu kuwi. Wedi ngono kan. Udan ngercih ngene iki sing susah iki. Ki awet iki. Ya tekan kumbengi malan. Apa namu punya kan?